Mari kangen atur janipun Bang Atiman mandor ingkang wonten ing Pulau Gadung Jakarta kuwi panuwun sugeng ayahi karya sinambi laras lumantar kadang-kadang ren bisna. Katur mari kangen katur menika panjenenganipun Mbah Ngatiman Mandor. Mbah Ngatiman Mandor ingkang monitor live streaming Yunani TV. Ya betul. Channel YouTube-ipun. Nah. Iki Mas Besur ana dawuh kirim lagu Ilat Tanpa Balung. Ya. Nyidam Sari. Ya. Mangkupura. Heeh. Loro Asmoro. Loro Asmoro. Keluarga besar Jakarta Pak Suraji. Ya, nah. Siap.